Aduh. Iki kok cocoke aku lho. Ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Iki kok cocoke aku lho. Bangane ra ono sasaran, ra ono sasaran, ra ono sasaran. Ana ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen, katos-katos dengermu. Anu, kula tak liwat mriki mawon. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Ah, menungso dedeke laspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten, mboten. Ya nek kalah mundur kono. Ya. Wah, batur ing getak-getak. Kalah ya kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten, mboten apa. Sebul wong edan. Iya, iya. Glelengo, glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho, perang kok ya. Kula niku kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe mlirak-mlirik ngece ya? Iya. Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya, iya. Titenana. Kose. Tak deloke sik. Aku lha ya pengen delok kok ya. Welah dalah, welah dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono? Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melar e. Ngono welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melar e. Edian tenan. Waduh, duh. Kowe iki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Iya, hei hei. Klar. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai ya, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo-sopo ardi sayang. Ampun tidak ya, Pak. Ora, ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya, iya wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu, sak karepmu. Ngono ya, Pak. Ampun tindak, Pak. Ora, ora. Nggih, Pak nggih. Heeh, heeh. Kula niku nek Bapak tindak kula niku ternyo. Iya, duh. Ngapa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayang kali Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kae neng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo sarung ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana batik. Sesuk peken nganggo batik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan. Panganan nek kesuwen ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan-jajan. Jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teh Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbok yo men kei ya, Pak. Iya iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mung kowe aja kuwatir ta. Om. Urung arep Idul Adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud Handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan, aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding Handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula ya? Dudu. Handaka kuwi wujute bantheng. Wah, lah bantheng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantheng sing ampuh, iso tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wah, banthenge jenenge Andaka. Aku ki sing menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh. Kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ana ing telenging jurang? Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo, nek ora iso mbedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gus iki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas Bombong Wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita pancakara kelawan para dewa. Nalika semana para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wo nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Iya, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing digdaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon, takon apa? Sasuwene kula lunga niki bojo kula aman-aman mawon napa mboten? Soale kula niku ngerti Gareng niku seneng kalih bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek Gareng terus wira-wiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, lah edan. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wah. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen Udu, udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman nggih pokoke. Iya, iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal mbangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih. Ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, lah den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih, nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk bupati kalih wakile bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake merga iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wo, wo. Lah terus gegayuhan kita ingkang kaya mengkono mau sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen ta tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal mbangun desa, mbangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan, setunggalan, sengkut gumegut padha mbangun desa lan mbangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedheng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapi enak lengganana ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba amung kita Bagong, merga kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha. Panakawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ing waduh jan pepundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Mitra saka panemuku, ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya, Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wrahan tengaraning ngajurit. Gong maguru gongsa tetek kaya botolo. Ing ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira iso aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestakaken dawuh Sang Andaka Dewa. Leng-lenging triya mangu mangu mangungkung. lekas Lukita linuting kidung kadung kadereng amomong memangun manah rahayu. Bagong, wonten dawuh. Jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun. Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Ah, cilaka iki cor-coran apa ya? Oh, lah terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten napa-napa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin ampun bubar kula rasa diganti nggih. Lho. Pun ngenten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kiren bakal coba gunung danang danang. Wong gleleng pokoke. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awis glelenge kaya ngene. Terus keparengipun, ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo, kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Wah, mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun? Kula darani nggawa sapi metal. Tak gudak ndasmu lho, Bagong. Nesu bantrenge. Ngendi nyang kok nesu ora? Ora. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, ngerti aku mangkat dina iki. Semawi, Pak. Semawi. Semawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik ora. Mangkat karo aku, Bagong. Monggo kula dherekipun. Anu Andaka Dewa, Yayan Donamurti ya. Aja brangkang. Padha-padha kewan kita menungso. Oke. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Namung ngandadosaken gumun raos manahipun ingkang Raka ing Ndorowati. Teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala. Menika mengkus raos kados pundi Yayi? Koko Prabu, krana Pandhawa mboten saged anilar praja ing Ngamarta. Sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampan ingkang ngadamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lelampan menapa Yayi? Werkudara. Nggih. Maraka ingkang matur kelawan Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Nangapa dadak aku? Si Hadiuga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Dara piye? Bener ngendikaning barep kakangku sing paring dawuh akehe lelakon ingkang tumanduk ning praja Ngamarta. Wekasan dadak utusan Caraka, utusan Ayaka ngaturake nawala marang praja Ndorowati. Mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikaning barep paring dawuh ana lelakon ingkang elok-eloki ingkang dumadi ana ing praja Ngamarta. Ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ingkang wis ndungkap telung candra etang klunggunaning dina samengko iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar. Ujaring para kawula sak negara utawa sak Karang Kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya. Luwih-luwih durung nganti rampung nggone padha mikir lunganing Semar kedadak Nala Gareng Petruk lan Bagong uga ora ana ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku. Gandeng Kresna wis agung minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal Karang Kadempel. Kresna kakangku. Jagat wae saling ubathara wayah pura jagat. Yayi, kula nuwun sewu. Mitra tanturipun kadang kula Njodipati mendranipun Kakang Semar sampun dungkap tigang candra etang engga klengganing dinten sakmangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten? Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos tigang candra kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi dunungipun Kakang Semar. Mitra taturipun kadang kula Njodipati nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula Karang Kadempel menika kinarya pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi dunungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka Pandhawa saged dumugi engga sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggulawentahing Kakang Semar. Kok Yai Prabu kedah emut? Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos laprang. Kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok mboten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngamarta, tumunten supe dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo menawi ngantos sakmangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi, kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sakmangke bak Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana aton remu remu kalingan ngangreng sang Dyamanah engkung sumungkem guling dereng ngantos paripurna imbal wacana kasaru pelajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala Gareng kang sarwi tawang-tawang tangke karo kaget sangya para Pandhawa. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ndara kula ingkang sowan, kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan. Ponokawan Gareng sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa. Eneng apa Gareng? Sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, angka loro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kemawon ing Mahameru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan. Bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngeyel. Dheweke kenging daya kekuataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumanggaaken. Jagat paisane ngubathara wayah jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan merga lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, Gareng. Nun, Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki, ora nututi. Adoh banget kontale. Teneh pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkae ombo ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo Gareng. Ku cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ora entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun ketakon ketiwasan. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung pati Andakawana sowan tanpa tinimbalan. Nggih, ngaturaken ketiwasan. Eneng apa pati Andakawana? Mugi andadosna ing kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono. Wontenipun Andaka wujuding banteng ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari ing Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa. Welah dalah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi. Rama Suramrata Jayamrata. Iki kadange Andaka Dewa, aku Andaka Murti. Pandhawa ndi Pandhawa? Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti marang kabecikane Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar, Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama Surawiyaga. Mati dereng aku legane. Mara Sang Arjuna ismaya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Iki sapa? Takon karo aku. Satriya Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan kembali ke timur. Ing ngendi tibane kono papan dunungku? Raden Andaka Murti. Kowe sapa? Jenengmu Janaka ngaku. Ngerti karo aku. Ora aneh, ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe. Mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kamenang-menang. Sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta? Janaka onong paran. Kabar sing tak tampa Semar lunga. Padahal ben. Padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar. Mangku asta. Wisuh ning wastafel. Lumuh ngentasi perkara. Ora ndora ndong goleki Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta. Langkaono bathange Janaka. Piye? Langkaono bathange Janaka. Kelakon penjangkamu seda dina iki kowe Janaka. Wah! Aduh. Waduh. Kapusan kowe. Moncer. Wah. Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Abrangan ning dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Wah. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki ki madhep rene. Heeh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andaka Murti. Andaka Murti? Iya. Saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung kebaratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok ndasmu. Ayo! Wah! Piye? Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke laspir wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten, mboten. Ya nek kalah mundur kono. Ya. Wah, batur ing getak-getak. Kalah ya kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten-mboten apa? Sebul wong edan. Iya, iya. Glelengo, glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho, perang kok ya. Kula niku kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe mlirak-mlirik ngece ya? Iya, iya. Lho saka ngendi ana Gareng? Lho kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Sediani Drei. Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya, iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Mundur kono nggih. Yen ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Yo weruh kok ya. Aduh. Iki kok cocoke aku lho. Bangane ra ono sasaran, ra ono sasaran, ra ono sasaran. Ana ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen, katosen dengermu. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuh aku, aku ora ora pak ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya iya. Iya, pancen banget. Ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndorowati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andaka Murti. Waduh, Andaka Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karo aku kok wani? Werkudara kalah karo aku, Janaka kalah karo aku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karo aku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke. Ya men karo aku. Mati dening aku. Mati. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Rama tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nang ndi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kowe bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku pangkat. Oh, titenono. Ratu Jireh ya ngono kae. Mung wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah persnelenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa, Kresna. Petro, Non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh tenan. Nggih. Nyo tampanono. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Oh, ndoro-ndoro liyane iki nek kae 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondongi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenono. Keraman kae patenono, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng, cetril, breng, Kowe butuh duit ra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kei 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Heh? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng pethuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis sapa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik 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 sik. Mandek sik. Ah, ora iso, ora level ora. Aku ora mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuh. Sik to. Oh. Walah, cah, cah. Oh ya iso-isone nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih? Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik ora ini ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing pletot kaya ngono kuwi. Kuwi. Hus. Begadangan, begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae Petruk? Sing mburi oh kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala Gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna merga layu. Ngerti ra? Kok kaya Bagong. Ketoke ya. Ngadrek. Ketorone sarunge mambu pertama. Oh. Lah kok ora sok kulaan to? Heeh. Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng, terus reng. Den gulung dening Ki Lurah Petruk saha Ki Lurah Gareng. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Ki Lurah Bagong kaget kadrokasan para kawan kekalih. Ngopo Gong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampuh lho tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk. Sapa sing arep renggalangi? Oh, arep golek Jaka Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ono Jaka Tingkir. Jaka Tingkir ngopo? Jaka Tingkir karo Baya kok. Wah. Endi ya lali aku. Wong ora ngerti sejarahe gobloke. Wong iki sing nyekeli kae dudu Jaka Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemanahan. Ndasmu. Pemanahan ndas-ndaske. Kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Sekeber. Oh, Baron Sekeber iki sopirku kok ngono megap-megap lho. Anggere turu wis. Turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejeli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna kondene. Sinuwun Kresna kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kaca paesan Petruk. Wah, nggih ditonton kaca paesan. Nggih. Kose. Tak deloke sik. Aku lha pengen delok kok ya. Welah dalah, welah dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono? Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melar e. Edian tenan. Waduh, duh. Kowe iki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ukuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok le gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Kyai Prabu Darma Kusuma le ngendika kaya wong wah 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 wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi ratu e padake. Sabar, sabar. Sabar. Petruk wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Hi, kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Handaka Dewa. Handaka Dewa? Iya. Wigatine ngelingake marang para Pandhawa. Gandeng Pandhawa kuncatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah adoh-adoh Pandhawa nggone ngupaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Naya Tapa. Wah. Wah. Reng, eh? Bapak Reng. Wah. Ah, gemes. Ayo. Woi. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiaiane. Petruk aku arep lunga neh wae Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lho kok bokonge tambah gedhe? Ya ben. Ya ben. Gong, bapak gong. Iya, hei hei. Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai, Pak. Ora. Aku sayang bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sopo-sopo ardi sayang. Ampun tidak ya, Pak. Ora, ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya, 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 wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu, sak karepmu. Ngono ya, Pak. Ampun tindak, Pak. Ora, ora. Lho, Pak nggih. Heeh, heeh. Kula niku nek bapak tindak kula niku ternyo. Iya, duh. Napa Reng? Ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayang karo bapak. Kula niku nek dina ora diparingi bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kae neng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Panas, Pak. Ngomah kae ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo sarung ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana batik. Sesuk peken nganggo batik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan. Panganan nek kesuwen ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan-jajan. Jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok dhewe-dhewe kok do. Mbok yo men kei ya, Pak. Iya iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir, tak paringi. Tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Awi kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara. Karang Kadempel lha kok dadi kahanane mosak-masik. Wah, pangling iki gaweane wong-wong dandang mangure. Balane Bethari Durga ora minggat, aja takon dus lak singkirke saka tangane Werkudara. Punten ayo anak-anakmu adya balamu kon semingkir. Mara jim setan berkasaan ilu-ilu banaspati engklek-engklek balungatan ndak ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang sing ati-ati ayo badya balamu jak bali kabeh. Estaken jawa. Arsa madange jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya.